Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi mala quluba awliya'ihi min dzikrih wa mahabbatih wa akhrajahum 'anil basti wal qabdi wa adkhalahum fil i'tidali bainahuma li'alla yakunu li syai'in ghairi. Wassalatu wassalamu ala habibihi wa rasulihi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil liqa'i, amma ba'd. Alhamdulillah, malam hari ini kita tetap bisa melaksanakan kewajiban kita bersama, yaitu doa bersama yang biasa kita laksanakan setahun 2 kali, yaitu pada bulan Rabiul Tsani, untuk bersama memperingati haulnya Sultanul Auliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, sampai hari ini kita tetap istiqomah walaupun dalam keadaan bukan hanya di Indonesia tapi di seluruh dunia sedang dilanda, diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hendaknya lah orang-orang yang telah berthariqah, telah berpegang tahta Saksil Jilani, yang telah berlindung di bawah payungnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, hendaklah saat-saat seperti ini menjadi sebuah pemahaman, karena pondasi atau prinsip dasar daripada thariqahnya Syekh Abdul Qadir adalah at-tafwid wal muwafaqah ma'at tabarri minal hauli wal quwwah. Qajamuhu, pandemennya, prinsipnya, pijakannya Syekh Abdul Qadir at-tafwid. At-tafwid itu kepasrahan total. Jadi kalau kita belajar thariqahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, prinsip hidup kita adalah at-tafwid wal muwafaqah. Pasrah, muwafaqah, mengikuti skenario Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik itu pahit maupun manis. Tafwid itu derajat tawakal yang tertinggi. Seperti dalam kitab Ihya itu berkata Imam Abu Ali Ad-Daqqaq radhiyallahu ta'ala anhu, tawakal itu salah derajat. Ada 3 derajat. Derajat yang pertama adalah tawakal. Derajat yang kedua adalah taslim. Derajat yang ketiga adalah tafwid. Jadi kepasrahan total itu bahasa Arabnya tafwid. Fal mutawakkil yaskunu ila wahdi. Orang yang tawakal itu tenang dengan janjinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun belum pernah atau belum kita lihat orang yang tawakal itu tenang jiwanya dengan janji Allah. Misal Allah berjanji, ud'uni astajib lakum, doalah niscaya akan aku beri. Ya dia tenang saja. Kadang kita dengan janji pacar kita, dengan janji teman kita saja kita tenang. Sampaian jatuh cinta, apakah engkau berjanji akan mencintaiku
setulus hati, jadi aku berjanji. Tenang napa mboten? Ini tawakal itu tenang dengan janjinya Allah. Tawakal itu wis angel nggih. Wan ing ngondi wis salat wis zikir wis padahal pangeran iki menjanjikan rahmati Gusti Allah qaribum minal muhsinin, dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Aku harus berbuat baik, kok isi kowe iki baik, berarti urung apa? Tawakal. Ane taslim yaktasi bi ilmi. Orang yang taslim itu merasa cukup dengan ilmunya Allah. Contoh ketika Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha difitnah berselingkuh dengan Sofwan ibni Mu'attal, sehingga Rasulullah bermusyawarah dengan para sahabat untuk menceraikan istrinya, sehingga Sayyidina Abu Bakar berkata kepada anaknya, mbok sampeyan ngomong no membela diri aja meneng bae. Jawabane Aisyah, hasbi an su'ali ilmuhu bihari. Cukuplah Allah mengetahui keadaanku, aku tidak usah berdoa. Niki makom taslim. Jare wong Jawane ora usah ndonga, Allah wis ngerti dhewe. Akhirnya Allah menurunkan surat An-Nur sebagian untuk mensucikan nama Sayyidatina Aisyah. Seperti ketika Nabiullah Yusuf alaihissalam berada di sumur, malaikat niku ora bergerak nek ora diperintah Allah. Jadi walaupun Jibril kasihan kepada Yusuf, tetapi Allah tidak memerintah Jibril, ya Jibril diam saja sampai Jibrilnya yang tidak kuat. Mbok tulung wahai Nabi Yusuf sampean ndonga. Sebab malaikat niku kan kaya robot nggih, nek ora diremot ora apa? Ora jalan. Jawabane Nabi Yusuf, hasbi an su'ali ilmuhu bihali. Tidak usah aku berdoa, Allah sudah tahu keadaanku. Niki orang-orang yang taslim nggih. Kemudian yang tertinggi adalah tafwid. Tafwid itu nihayah. Wa sahibut tafwid yarda bi hukmi. Wong tafwid niki rela dengan ketentuan Allah. Dengan vonisnya Allah memvonis apapun terhadap kita, dhewe rela wis makom rela niku wis tertinggi nggih. Dadi pasrah, tawakal niki maknane bergantung, taslim niki pasrah, tafwid niki mau apa? Rela. Nah, sementara pondasi daripada thariqahnya Syekh Abdul Qadir itu at-tafwidu wal muwafaqah, yaitu pasrah total kepada Allah sambil menikmati skenario Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kehidupan ini berjalan di atas rel qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini masalah hati ya, dudu nang masalah apa? Lahiriah. Prinsip dasar thariqahnya Syekh Abdul Qadir adalah at-tafwid wal muwafaqah. Pasrah total kepada Allah sembari menikmati Subhanahu wa ta'ala, atau dalam bahasa Jawane metuki dateng qadaripun Allah Subhanahu wa ta'ala, wal muwafaqatu lan metuki dumateng qadare Allah. Niki kaya ngoten. Priye carane tafwid wal muwafaqah ma'at tabarri minal hauli wal quwwah. Sartane lebaran saking rekodoyo lan kuat. Tegese berlepas diri dari merasa kuat, merasa bisa. Maka itu ngone Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli sebelum membaca
asma Nabi ketika baca sholawat dalailul khairat ada doa Allahumma inni abra'u min hauli wa quwwati ila haulika wa quwwatika. Allahumma, duhai Allah, inni abra'u, aku lepaskan atau aku berlepas diri min hauli, dari daya upayaku, wa quwwati, dan aku lepas dari kekuatanku, ila haulika, menuju daya upayamu, wa quwwatika, dan kekuatanmu. Ya Allah, aku lepaskan daya upayaku, aku ikuti daya upayamu. Aku lepaskan kekuatanku, aku berlindung di bawah kekuatanmu. Aku berlepas diri dari solusiku, aku mengikuti solusimu. Aku berlepas diri dari keilmuanku, berlindung di bawah keilmuanmu. Kaya malaikat la ilma lana illama 'allamtana. Jadi donga niku walaupun secuil hebat nggih. Ya Allah, aku lepaskan kekuatanku, daya upayaku menuju kekuatan dan daya upayamu. Ya Allah, aku lepaskan kebisaanku, pasrah kepada kebisaanmu. Ya Allah, aku lepaskan keinginanku, mengikuti keinginanmu. Lagu sing sulit nggih. Sing Allah ora perintah ya ora lakoni. Makanya para aulia ini tidak berbuat atas dasar keinginannya. Karena apa? Nah, karena yang dilakukan sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah disinilah diuji kepasrahan total kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tariquhu tajridut tauhid, dan tariqahnya Syekh Abdul Qadir memurnikan tauhid. Wa tauhidut tafrid, dan mengesahkan hanya Allah saja. Ma'al hudur fi mauqifil ubudiyah, dan selalu berada di posisi penghambaan. Basyarun qa'imun fi mauqifil abdiyah, secara lahiriah manusia yang mulia, posisi manusia, tetapi secara batinnya memposisikan diri sebagai seorang budak hamba sahaya. La bi syai'in wala li syai'in, bukan sebab apa-apa dan bukan karena apa-apa, yakni murni mengulillah minallah ilallah filah, hanya Allah, Allah saja. Inilah thariqahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala anhu. Qadamuhu at-tafwid wal muwafaqah. Pandemen atau dasar prinsip thariqahnya Syekh Abdul Qadir adalah kepasrahan total. Kepasrahan total di dalam menikmati qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'at-tabarri minal hauli wal quwwah, serta berlepas diri dari daya upaya dan kekuatannya. Maksudnya ora iso duwe daya apa-apa. Kaya ketika Syekh Abdul Qadir diparani dening iblis nggih, lalu iblis kuwi muni abah tulakal muharramat, sungguh telah aku halalkan perkara yang haram bagimu. Maka Syekh Abdul Qadir selamat dari tipu daya iblis itu. Maka iblis berkata, engkau selamat dari tipu dayaku karena ketinggian ilmumu, karena kuatnya kedudukan makomu. Maka Syekh Abdul Qadir menjawab, zalikal fadlu wal minnah. Itu hanya anugerah Allah, bukan karena ilmuku, bukan karena kedudukanku. Sama ketika Nabiullah Sulaiman mampu mendengar suara semut yang berkata kepada kawanan semut, beliau tidak merasa mendengar. Orang muni kupingku krungu nggih, tapi hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur.
Ini adalah anugerah Allah mengujiku agar aku menjadi hamba yang berterima kasih atau menjadikan aku hamba yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang ngrasa lah kupinge sapa sih. Orang ngrasa nyong sing krungu tapi diparingi krungu. Jadi pandemen toreko Abdul Qadir niki aja rumangsa bisa weruh tapi diparingi apa? Weruh. Jangan merasa bisa melihat tetapi diberi penglihatan oleh Allah. Jangan merasa bisa tetapi diberi anugerah kebisaan oleh Allah. Jangan merasa sholat tetapi merasa disolatkan atau dikersake bisa sholat dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku pandemen utama thariqah kita, thariqahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kuwi nang ati. Tawakal, taslim, tafwid niku tempatnya penlahirian apa tenati? Tenati. Paham ya? Tapi secara zahiriyai Kanjeng Syekh niku fahuwa abdun sama am musahabati tafriqati ila murafaqatil jam'i ma'aluzumi ahkami syariah. Beliau tetap berpegang kepada hukum-hukum syariat. Itu lahiriah nganggo ilmu syariat biasa, tetapi batinnya wis tafwid pasrah. Tegese priye? Nabi wis mau ar-ridho bi hukmillah. Rela dengan ketetapan Allah. Wis rela niku ya derita jadi bahagia. Jadi ojo ngrasa kekasih Allah. Jangan merasa engkau cinta kepada Allah. Mati kan jare wong derita. Tapi nek cintanya sejati fatamannawul maut in kuntum shadiqin. Sampai engkau benar-benar pecinta shadiq yang sejati, ya rindukanlah kematian. Jadi kematian adalah hari raya bagi orang-orang yang telah mencintai Allah. Sering tak ceritake bola bali di sengaran poro kekasih. Para kekasih itu ciri-ciri cinta itu mampu mengubah cerita menjadi kenikmatan. Paham ya? Nek ngondiwe kan nikmat dianggap apa? Derita. Paham ya? Apa meneh sing derita, ya derita di atas derita. Sering saya contohkan. Sapa sing sahabat beribadah rawuh sapa? Abu Kilabah. Abu Kilabah itu tangannya duanya buntung karena jihad. Kemudian di akhir hayat matanya buta. Tetapi ia bahagia dengan kebutaannya. Bahkan mripate melek wegah. Karena apa? Dalam butanya dia yang terbayang, yang terlihat hanyalah wajah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ketika dia berpisah dengan Rasulullah, mata beliau buta dan sudah tidak ingin melihat orang lain lagi setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Coba sampean kondo, aku cinta karo Rasulullah ya, sampean bendino ketemu aku dari Rasulullah, tapi mripatmu sarawuh liyane aku purun apa mboten? Wani berarti? Tapi urung wali, paham ya? Paham. Niku kaya Habib Ibrahim bin Adil Mufti Ta'is bin Yahya. Habib Ibrahim bin Yahya niku gurune Habib Omar bin Hafid niku Mufti Ta'is, muhaddise negara Ta'is, dan banyak ulama mengambil sanad dari beliau seperti Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani, Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Habib Umar memperoleh sanad ijazah imamah pun dari Habib Ibrahim bin Yahya Mufti Ta'is. Ketika kurang berapa tahun beliau penglihatannya diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, beliau mengatakan, inilah afiyah yang sesungguhnya. Inilah kenikmatan yang
sesungguhnya. Nek sampean diwe lara ora weruh munine priye? Ya derita di atas apa? Derita. Niku wonge iki sik menangi saya Ibrahim bin Yahya Mufti Faiz nggih. Jadi bagi para aulia ini justru derita menjadi apa? Nikmat. Tak ceritake pula kali nggih kaya Abu Kilabah seneng dalam kebutaannya, dalam ketidakmelihatannya beliau selalu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek sampean tak takoni kowe pengin weruh Rasulullah ora? Weruh, tapi jole mripatmu ora weruh wani ora? Hah? Mikir ora? Mikir nggih sifatnya wong ayu, sifatnya wong duit nggih. Tak ceritake bolak-balik. Songko senenge Mbah Yai Osman niku lunga haji ten Mekah tawaf. Ndonga njaluk diparingi budhek. Budhek niku derita napa mboten? Ani bagi Mbah Osman itu sebuah kenikmatan njaluk budhek kecuali gunemane Allah. Berilah saya tuli kecuali kalamullah. Jadi beliau nek jandunging bahasa liyane Al-Qur'an budhek ora krungu. Tapi nek maca Qur'an ngadepi bocah setoran hafalan Qur'an 5 sisan kene juz 1, kene juz 2, kono juz 1 iso paham kae sing salah kae iki sing salah iki. Niku nek sampean maca Qur'an nang ngarepe Mbah Yai Osman. Tapi nek ndunging dawa ya ora krungu. Padahal budhek niku derita napa mboten? Niku sangka cintane karo Al-Qur'an sehingga kupinge wis ora pengin krungu kejaba Al-Qur'an. Nek ngendi purun apa mboten kok kuwi? Kupinge sik krungu bisa kanggo nglendengi wong nggih. Kupinge sik krungu bisa kanggo ngrungokke lagu-lagu dangdut apa nostalgia nggih jarang ngrungokke Al-Qur'an apa ngrungokke nasihat para ulama, para sesepuh nggih. Ini sebuah contoh saja. Jadi para aulia niki bisa menikmati vonisnya Allah, bisa menikmati ketetapannya Allah. Cara kasare dadi wong melarat ya bisa menikmati kemelaratannya, dadi wong sugih ya bisa menikmati apa? Sugih. Ning ngondi sugih ya menderita, melarat apa meneh tambah apa? Menderita. Niku para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Nabiullah Yusuf alaihissalam turu karo wong ayu karo di penjara milih pundi? Nek sampean milih pundi? Niku sebuah contoh. Jadi mampu mengubah kafetnya ini suatu nopo niki penderitaan menjadi kebahagiaan. Paham ya? Makanya ketika ditanya corona niki nek ana wong tanjak corona iki tanjak azab kok. Jawabane nek sampeyan ana corona atau kena corona kemudian pusing, gelisah, koyang-payingan, maidu kanan kiri ngalahke koncone sing dedeke tertular, kemudian sampeyan menggerutu, ya kuwi azabmu sampeyan. Paham nggih? Tapi nek dengan corona sampeyan karantina 14 hari tambah ngakeh maca Quran, ya 14 dina nek yang mati ya mati, 14 dina urip ya apa? Urip ke misale. Tambah musregep, tambah tawakal, tambah pasrah karo Gusti Allah, ya berarti sampean wong sing duwe iman. Orang yang beriman berarti kuwi rahmat sampean diwe corona iki diwe ya apa? Rahmat. Muga-muga sampean pengin ento rahmat ora? Hah? Tanda corona to 14 dina nang omah maca Quran atau malah ane sampean tanda corona kok seneng bahagia, ya berarti kowe
wali kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi padha bae candake nggih. Sing siji jengkel menggerutu berarti ada, sing siji pasrah tambah tawakal berarti wong iman. Sing siji kok seneng. Paham nggih? Malah apa arane diomong-omong ke wong misale, ya aku sandak corona alhamdulillah dongake yo. Misale nggih. Niku contoh. Jadi ati niku bolak-balike kaya ngoten bukan berarti nek diumum-umumke berarti seneng nggih, pencitraan ya kena nggih. Diarani wali ya tak umum-umumke ya. Niku sebuah contoh keadaannya sama. Lah wong nek wis pas wis nggih, atine wis dipapanke rela, ya wis aku rela. Walau menderita nggih, rela ya wis. Dijalani santai tenang. Musyawarah tekan kuburan nggih. Niku kandemen daripada request Abdul Qadir. Kerelaan menikmati skenario Allah Subhanahu wa taala. Niki batin lahiriah ya kerja sing sregep krana luzumi akamis syariah, netepi hukum-hukum syariat nyambut gawene sregep. Ya ora ana sufi malas niku ora ana. Ora ana sufi malas alasane tafwid ya berarti sufi Allah juhala nggih alias sufi Allah sufi yang bodoh. Ini masalah ati nggih, jadi prinsip dasar daripada thariqahnya Syekh Abdul Qadir ini kepasrahan menikmati skenario Allah Subhanahu wa taala serta berlepas diri dari merasa bisa, merasa mampu. Ya Allah, aku lepaskan kemampuanku, pasrah kepada kemampuanmu. Ya Allah, aku lepaskan kebisaanku, pasrah kepada kebisaanmu. Ya Allah, aku lepaskan solusiku, pasrah kepada solusimu. Ya Allah, aku lepaskan keinginanku, patuh kepada keinginanmu. Angel ya, sing kaya ngoten niku apa? Angel. Jadi tabari minal hauli wal quwwah. Iki diculke, cul ngrasa bisa, ngrasa mampu. Iki intine tabari minal hauli wal quwwah niku bisa rumangsa, dudu rumangsa apa? Bisa. Niku sing angel nggih, niku perasaan apa? Hatine. Paham ya? Makanya ketika ono kaya ngoten niki nggo nambah kepasrahan. Ternyata terbukti pirang-pirang wong sandak corona tapi ora mati. Bahkan jumlah orang-orang yang mati sebelum ada corona dan ketika ada corona malah akeh sebelum ada corona. Misalnya tahun 2019 belum ada corona didelok nang kecamatan apa kelurahan misalnya sak kota sing mati wong 100 nggih. Ternyata 2020 ana corona sing mati wong 50. Sebabe napa? Tahu nggak sebabnya? Ketika belum ada corona kok jumlah kematian lebih banyak? Karena penyebab kematian itu bervariasi. Karena corona jarang wong numpak sepur. Jarang wong numpak bis, akhirnya jarang wong mati tabrakan apa mboten? Mangan ya hati-hati, mangke jarang wong mati keselet nggih misale. Jadi malah ana corona itu jumlah kematian secara umum malah menurun. Paham nggih? Asale wong mayang, nah coba nek zaman durung ana corona kan akeh wong mayang. Nang Pelelen mati ketabrak loro, nang Ponolawen loro. Nang Pemalang kuring sepur telu, paham nggih? Kemudian nang Jakarta ketabrak bis 5, jumlahnya malah akeh napa mboten? Niku sebuah contoh saja bahwa ana kaya ngoten iki nguji keimanane diri karo Allah Subhanahu wa taala. Ternyata dekat dengan Allah niku tidak harus ke masjid. Dekat dengan Allah itu tidak harus berkumpul berjamaah. Justru dengan onone corona ini, khususnya
kanca bolos sing isih diuji kenang corona niku diuji untuk merasakan keberduaan dengan Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi tergantung cara pandangnya. Ana candak corona pusing ya berarti ucap azab nggih. Ana candak corona pasrah, tawakal, sabar wong iman. Ana candak corona kok seneng happy kaya ora ono kae iki biasa tok wis lah dinikmati tok. Iki berarti cok wali cok nggih, paham nggih. Wong sing ngerti kan matine sampean apa? Sampean dhewe. Jadi pandemen daripada Thariqah Nyas Abdul Qadir ini at-tafwid wal muwafaqah, kepasrahan menikmati skenario Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Wong dhewe durung iso tiru digebuki wong niku seneng napa mboten? Ora seneng. Tapi ono wali kekasih Allah malah gawe perkara mek digebuki wong. Paham nggih? Asale piye? Nah aku terkenal wali nyunyi bebe ndak kangelan malah kakean di kepung wong dijalui barokah ambro-ambro nek ditamoni ora obreng ibadah aku nek kowe iki. Akhire denen mek bubar. Wong-wong sing do nganggep denen wali denene nyolong kumbahan. Tur nyolonge nang kono sing banyak orang yang melihat begitu denen Pak Anjiko kelambi tur kelambine anak raja berarti ana pengawale napa mboten? Pisan dikebuki alhamdulillah berhasil taktikku. Nesuk langsung wong wis apa wali apa wong saleh apa nyolong klambi nyolong kumbahan. Padahal sido nyolong napa mboten? Kan sik Pak tok wis konangan nggih. Akhire si wali mau menikmati ibadah karo Allah. Ning ngendi kan malah luru. Luru pengaruh, santrine mek akeh, luru pengaruh, pengikute mek akeh, pencitraan nggih. Niku ana aulia sing wis bosen ngurusi wong mangke gawe perkara kaya ngoten. Ente Pak Tiru kok jumuri, ha? Santrine bubar nangis nggih. Mangan opo aku iki? Ha? Niku sebuah contoh nggih. Dadi ana mung aja ditiru nek sampean urung kelas aja diapa? Tiru nggih. Niku sebuah contoh cerita dianggap cerita tapi dadi apa? Nikmat. Paham nggih? Kaya ana cerita nang hadis Rasulullah wali Tufail nggih, wali Tufail niku wali awit bayi dilahir wis kita wali niku ana. Ya ana wali tuwa-tuwa nang sinome ahli zina, ahli maling, ahli kecu, ahli maksiat nggih, tuwane dadi wali ya ana. Makane ana wong nuduh sampean, kamu ahli zina, kamu ahli maksiat, dijawab lah terus nang apa? Wong sing ahli kafir murtad, apa ahli kafir musyrik maksudnya nggih, kemudian dadi wali diakeh. Paham maksudnya nggih? Karena ia benar-benar bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Memang nek ahli zina, memang nek ahli maksiat, memang nek ahli judi ora iso dadi waline Allah. Saged napa mboten? Pirang-pirang para aulia sing maune masa lalune kelam nggih, kaya Fudail bin Iyad, kaya Imam Syekh Bishr Al-Hafi, kaya misale sahabat Abu Dzar Al-Ghifari, pemenang nang Basrah kaya Atabatul Ghulam, bekas-bekas ahli maksiat. Dadi kekasih Allah ora masalah, yang penting ngrumangsa ngakui apa salah nggih. Cuman kadang hukum menungso niku nek wis Allah ya wis dicap Allah seumur apa hidup nggih. Kowe iki ahli zina umpama, ketika diomongi terus menyang ahli zina bro entek neraka kowe ora bakal dadi kekasih Allah. Padahal Allah Pak dadi kekasih sapa bae bisa napa mboten? Hah?
Kaya Bahram al-Majusi, sampai dalam tanda kutip orang mung zina, tapi demeni anak-anak wadoke tau maca kitab ora sak maulid zina. Saben anak wadoke gak turu bareng niku keterlaluan apa mboten? Hah? Nauzubillah min dzalik terus saiki arane incest kok. Hah? Incest kok, hah? Hubungan sejarah niku. Tapi kok iso entuk salame baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Sapa sing ngono kaya ngoten Bahram al-Majusi sing seneng kembulan karo anak-anak wadoke. Wis terlalu sih kaya ngoten niku. Tapi kok entuk salame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga berbaiat di murid Imam Ibnul Mubarak. Niku zamane Imam Ibnul Mubarak nggih nang negara Baghdad. Ketika beliau pergi haji, beliau tertidur di Ka'bah ditemui Rasulullah. Sampaikan salamku kepada tetanggamu Bahram. Melilir setan iki, tapi Rasulullah kok setan. Niku diwali niku coba lang kesenengan nggih. Ya Rasulullah temenan wudu. Akhirnya dia wudu, keturun meneh padha. Nanti ping 3 berarti ngimpi sing hak. Ngerti nek Ibnul Mubarak niku ngerti nek tanggane sing aran Bahram niku gaweane ngembuli anake ibadah nyembah geni. Hah? Tapi untuk salam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kan cocok ngerenehke wong seahli maksiat apapun nggih. Tetapi dia ahli ibadah kemudian ngomong sonyong kuat ibadah nggih. Aku kuat maca Quran nggih. Oh ya ora ono kanggone nggih. Makane nek sampean Pak maca sholawat dalail kan sholawat paling dawa wis palang rumangsa ra iso dhisik. Diawali dengan merasa tidak mampu, diawali dengan merasa tidak bisa. Allahumma inni abra'u min hauli wa quwwati la haulika wa quwwatika. Kanca-kanca sing seneng maca dalail mesti awale maca kowe rasat maulidin. Bar pembukaan Fatihah saurunge maca asma Nabi pembukaane kowe rasat tulis. Nek maca dalail rasat maulidin nggih. Hah? Pokok palang nggih ndok, ha? Wah, sholawat dalail kan dawane por. Mampu apa ora? Ya nek ora kemampuan ra pitulung karo Allah ya. Aja meneh sholawat dalail maca sallallahu ala Muhammad kita di lahir nganti mati ora bisa nggih. Ora urung tau krungu, urung tau weruh lha apa. Niku sebuah contoh mukane dicolke dhisik ketika kanca-kanca sing ijazah sholawat dalail Allahumma inni abra'u min hauli wa quwwati ila haulika wa quwwatika. Ya Allah, aku lepaskan kemampuanku, kebisaanku, aku pasrah kepada kemampuan dan kebisaanmu. Ya Allah, aku lepaskan daya upayaku, kekuatanku, pasrah kepada daya upaya dan kekuatanmu. Niki hatinya orang-orang yang bertorekoh ini kudune kaya ngoten, kudune, paham nggih? Aku pasrah karo solusimu ya Allah. Aku lepaskan solusiku. Aku lepaskan rencana-rencanaku, aku ikuti apa rencanamu. Ini kuatine. Bukane nek sampean azamtum fatawakkal ala Allah. Sampai tetap dulu cita-cita, pengen jadi dokter, pengen jadi psikolog, pengen jadi tentara, pengen jadi guru, tapi sing dedeke dudu sekolahmu, sing dedeke Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Niku orang-orang yang beroboh tarekoh niku harusnya qadamuhu at-tafwid wal muwafaqah. Prinsip dasarnya Syekh Abdul Qadir kepasrahan total, menikmati skenario Allah Subhanahu wa taala. Jadi ora ono derita nikmat kabeh. Nek wis cinta niku didine apa? Nikmat kabeh nggih. Tapi nek wis benci yo didine apa? Derita kabeh. Niku sebuah contoh. Banyak para aulia yang justru cara gampangnya nggih seolah-olah njaluk derita.
kaya ngundiwe mikir mono Kanjeng Nabi nek ilmune rum tekan dhewe cerita dijaluk Allah ma'ahyini miskinan wa tawafani miskinan wa syurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkan aku dalam kemiskinan, kumpulkan aku bersama orang-orang miskin, matikan aku bersama orang-orang miskin. Bagi sampean kok cerita, bagi Rasulullah itu kenikmatan ya, itu sebuah contoh saja. Jadi atine mung wis Allah tok la bisyai'in wala bisyai'in, bukan sebab apa-apa, bukan karena apa-apa. Tapi nek bisa kaya ngoten niku mesti diuji. Ora kok ujug-ujug bisa nggih, mesti ana apa ujiane. Ujiane kadang dhewe nglakoni apik malah diolo-olo. Dongeng dhewe nglakoni ala malah apa puji-puji. Kadang diulak-walik kaya ngoten karo Allah Subhanahu wa taala. Atoke Pak rugi dibunuh bate, dene dipikir bate dibunuh apa? Rugi akhirnya suwi-suwi weruh. Akhirnya tabari minal hauli wal quwwah, berlepas diri dari merasa mampu, merasa bisa, berlepas diri dari merasa punya daya upaya. Paham ya? Kaya Nabiullah Nuh alaihissalam, ketika Allah perintah bikin perahu, bikin. Padahal banjir, Pak banjir bandang sak dunya kelelep kabeh nggih. Secara akal apa bisa sih sak kapal kok nanggulangi banjir bandang? Anut, aku lepaskan solusiku menuju solusimu ya Allah. Tapi anake kaya Kanan, apa dong kapal cilik semono kene. Tanda ombak sedikit saja kerem nyumpak munggah wit kelapa. Dong kelopone wis dhuwur nyumpak munggah gunung. Karena nganggo pikirane dhewe, solusine dhewe, ternyata tenggelam napa mboten? Paham nggih? Nabi Nuh memilih solusi bukan menggunakan pikirannya, tapi mengikuti solusinya Allah Subhanahu wa taala. Ternyata kapal ini mampu mengarungi banjir bandang Nabiullah Nuh selama 6 bulan. Dadi bulan nompo Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, kemudian 10 Muharram selesai. Berarti banjir 6 bulan, kampul-kampul nang dhuwur banjir nggih. Malah diparingi selamat. Sing do menuhankan kebisaannya, bisa menek klopo, bisa panjat tebing, bisa munggah gunung, malah tenggelam napa mboten? Nek asale wong itu ora gelem tabari minal hauli wal quwwah. Paham maksudnya nggih? Niku sebuah contoh saja. Jadi pandemen daripada ajarannya Syekh Abdul Qadir niku atine pasrah total menikmati skenario Allah Subhanahu wa taala. Berlepas diri dari merasa mampu, padahal mampu temenan. Kaya kula niki bisa ngetik Microsoft Word nggih, ngetik komputer. Saya memang mampu, tapi saya merasa tidak mampu. Matur nuwun ya Allah. Aku dikersake bisa ngetik nang Microsoft Word misale nggih. Nek dikersake ra iso tumun-tumun tangane semutan saged napa mboten? Tumun-tumun kok darah tinggi stroke ngeteteng otak saged napa mboten? Tumun-tumun darah rendah tangan ning kelinteng kaya wong kiting saged napa mboten? Tumun-tumun kok kejang contoh sampean bisa salat temenan dari takbir sampai salam bisa temenan, tapi aja rumangsa bisa. Nek rumangsa bisa, ya wis terlepas dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala masih ya salat. Ning ngondi ora mampu rumangsane Allah mampu nggih. Niki sing bisa temenan. Terus Abdul Qadir iki bisa temenan. Nanggulangi iblis ini bisa temenan. Memang karena ketinggian Allah ilmunya, tapi beliaunya merasa zalikal fadlu wal minnah. Ini hanya anugerah Allah Subhanahu
wa ta'ala. Bukan karena ilmuku. Ya, Syekh Abdul Qadir punya ilmu. Bukan karena ketinggian kedudukanku. Ya, Syekh Abdul Qadir memang kedudukannya tinggi. Tapi tidak mengaku seperti itu. Dzalikal fadlu wal minnah. Itu semua anugerah dan kurnia dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Jadi, maka dengan adanya pandemi seperti ini, diri kita diuji bagaimana kepasrahan kita. Bagaimana kita berlepas diri dari merasa bisa, merasa mampu. Batiniai, tapi secara lahiriai, ma'aluzumi ahkami syariah. Tetap mengikuti protap. Tetap mengikuti protokol kesehatan, tetap mengikuti anjuran pemerintah. Tapi aku ini nangatine ora ono apa-apa, biasa tok, paham ya? Jadi keseimbangan antara zahiran wa batinan. Zahire nganggo luzumi ahkam syariah, tapi batine qadamuhu at-tafwid wal muwafaqah ma'a tabarri minal hauli wal quwwah. Memang wong kula niku kok sering ngrasake aku pengin lumering pasar tak tuku jeruk, ternyata mulai ra entuk kaiki. Tekan pasar ora tuku jeruk, ora tuku kaiki, mubeng-mubeng otok wis bali. Terkadang dhewe ing omah niate pak jalan-jalan wis ternyata mulai brengkut nggawa jeruk, nggawa tepe. Padahal ora niat. Sopo kuwi sing gerake ati kaya ngoten. Ini sebuah contoh bahwa kita ini dari sini ke pasar saja sudah tidak tahu apa yang akan terjadi nih. Nah, nek sampean rumangsa kok kuwi, ya sampean kok diwehi pengetahuan karo Allah. Tapi tujuan nyembah berlepas diri dari merasa bisa, merasa mampu, nek diwehi kebiasaan kemampuan karo Allah itu sami mawon. Seperti hemar menyuruh apa? Seperti hemar menggiling adonan gandum iki mubeng tok arane. Apa era pengin sedina apa? Pengin nggih. Niku para aulia niku kaya ngoten. Jika engkau sudah dicintai Allah, maka telingamu menjadi pendengaran Allah. Maksudnya priye? Sampean ora rumangsa nek kupingmu ki krungu kecuali diparingi pengrungu dening Allah. Mata para aulia tidak melihat kecuali dengan penglihatan Allah. Maksudnya beri dudu mripate wali, dudu mripate Allah itu, tetapi si wali kuwi merasa bahwa mripat weruh niki dudu sing ndedekke weruh niku mripat, tapi diparingi weruh dening Allah. Kena bae mripate sing utuh, nek wis mentara ora weruh gong, trek sak geden-geden ditabrak nggih. Jare wong Jawa nteleweng apa priye? Orang-orang yang matanya buta yang mripate sing utuh napa mboten? Tapi kok melek ra weruh kaiki karena sarape pedhot nggih. Oh, berarti sing dedekke weruh niku ya Allah. Makanya jarene hadis qudsi, jika aku telah mencintainya, maka dengan telingaku ia mendengar, dengan mataku ia memandang, dengan lisanku ia bicara, dengan kakiku ia melangkah, dengan tanganku ia memukul nggih. Niku sebuah contoh saja. Maksudnya dudune wis wali nang mripate malah dadi mripate apa? Gusti Allah itu. Rumangsane sikil kanan bisa mlaku nek sampean Pak Ajar toreko Abdul Qadir nggih qadamuhu at-tafwid wal muwafaqah. Contoh ma'tabari minal hauli wal quwwah. Ketika kaki kanan ki maju sampean mlaku niku anjret napa kanan kiri. Ketika kaki kanan melangkah sampean aja rumangsa kaki kiri bisa nyusul. Kenapa ketika kaki kiri pak nyusul jebuna tekanan darah tinggi nglingsor tiba napa mboten? Akhirnya kejet-kejet setruk tekannya rumah sakit nggih. Padahal kayak paring masjid sinan tengah jalan kok dong sikil tengene maju kiwane pak nyusul kok ngejejer nanti buenten apa mboten? Sampeyan sok rasake kok kuwi ora saya nggih. Rumangsane iso mlaku dhewe nggih. Anak para aulia sikilku kira iso mlaku kecuali dilakokke dening Allah Subhanahu
wa ta'ala niku angel pur nggih. Nek sik sadar ya cok bisa kaki kiri maju, kanan kok bisa nusul, alhamdulillah ya Allah. Kanan maju kiri bisa nusul, matur nuwun ya Allah. Zalikal fadlu wal minnah. Sikil kiri maju, kanane bisa nusul, matur nuwun ya Allah. Ya nikmat kabeh, ora ana sing apa cerita. Bisa kula nyatake kopi 3 menit bisa aku. Ning mronone apa meneh weruh wong ayu, weruh macem-macem lalen wis. Mangke Pak Melayu wanyong bisa melaju ki apa. Padahal ra iso apa. Apa iki jiwane wong sing mengikuti tasawufnya Abdul Qadir itu harusnya at-tafwid wal muwafaqah. Kepasrahan total menikmati skenario Allah. Buh sing pahit, buh sing manis, ma'tabari minal hauli wal quwwah. Serta berlepas diri dari daya upayanya, kekuatan kemampuannya. Tetapi secara lahiriah, ma'aluzumi ahkami syariah. Tetap berpegang pada pondasi atau pandemen syariat. Syariatnya tinggu ora kok orang nganggo apa syariat ki ora lan nek sampean weruh syariate wong-wong sing sufi utawa haliye katoke ngremeh misale iki ya percaya ilmu syariatmu sing urung tekan misale weruh wong alim kok wudune ora urut dengan kacamata ilmumu wudu ora urut niku sah napa mboten mboten nggih sampean nyalah wali opo kae wudu kok sikil dhisik ora karpet wali opo kae misale paham nggih niku sebuah apa contoh saja ternyata syariat sendiri sing urung apa sing urung tekan kecuali sing wis tau ngaji ora masalah kadang dhewe ngukur wong iki dengan keilmuannya awake dhewe padahal keilmuan niku sangat luas tak bertepi nih orang mung satu kitab orang mung satu lembar kitab pokoknya orang cocok karo aku ya salah paham nggih pokoknya orang cocok karo pendapatku berarti ya ora bener mus ukurane kok aku padahal ilmu syariat niku apa luas lapor aulia khususnya dalam thariqahnya Abdul Qadir ini jiwanya selalu berusaha pasrah menikmati skenario Allah sambil berlepas diri dari daya dan kekuatannya. Berlindung pasrah kepada daya dan kekuatan Allah. Kekuatanmu sebatas piro. Paham ya? Kekuatanmu kan coro kasare kon nyingkir ke banyu segoro bisa, tapi ketika engkau berlindung dengan kekuatan Allah, ya sampean so iso coro gampangnya nggih nyingkir banyu apa segoro kaya Nabiullah Musa alaihi salam wis entek akal kekuatannya manusia buri Fir'aun ngarep laut apa merah akhirnya berlindung kepada aku lepaskan solusiku aku lepaskan merasa kemampuanku aku ora iso apa-apa jarene Gusti Allah lho udah sing nang tanganmu kuwi disabetke asline tekan sing tangane Nabi Musa iki biasa ngwangun wedhus biasa karena para nabi niku mesti tekenan nggih nabi tekenan niku wajib sampean sunah kena ana wong tekenan wis tinggi terus tekenan di sini disabetke segoro ya akhirnya laut merah apa terbelah bukan dengan kekuatannya Nabi Musa tapi kekuatannya Allah Subhanahu wa taala. Nek kekuatan manusia ya ora bisa. Paham nggih? Disabetke yo kecopak kodok nggih. Makanya ini abra'u min hauli wa quwwati ila haulika wa quwwatika. Ya Allah aku berlepas dari kemampuan kekuatanku menuju kemampuan dan kekuatanmu. Aku lepas dari rencanaku duwe rencana tapi wis dilepaskan mengikuti rencanamu niku batiniae malah iriae ya urip kudu sesuai rencana bukannya ngaji kamtok tapi orang ngaji tanwir dadine kesasar nggih
Bukan hikam niku ana lawane kitab karena kitab Tanwir si Iskotit Takdir nggih. Ngajine hikam utawa ana hikam niku tujuane wong mek tafwid. Wae hikam niku mek tafwid tapi nek ketafwiden bakal jadi bahaya. Akhirnya apa-apa pasrah tok. Karepe wong ngaji hikam niku aja kakean takdir, kakean rencana-rencana nggih. Akhirnya urip duwe rencana kacau balon apa mboten? Pak bangun poso ketemune mengko foto wis dhuwur kliru ke jangkruke rugine akeh apa mboten? Ora arti at-tadbir nisful ma'isyah. Planning itu adalah separuh kesuksesan, separuh penghidupan. Apa-apa kudu di planning, kabeh aja 100%. Hidup atau sesuatu itu harus sesuai dengan ekspektasi atau sesuai apa? Planning, di planning mengi panjang dua iki misalnya konsol nyablon deh, esok pak motif iki wes rencana aku ngesuk iki pasrah karo Allah, ora kudu kowe iki, terus direncana teman-teman sebelum esuke udan, jadi pura ente satu len nyablone, mungkin wes di kulin teko libur, asalnya nang apa? Atine ora jengkel akhirnya paham nggih pangeran iki terus mempunyai merencana salat tahajud terus ndonga tanggawe motif sing apik kok malah apa udan nggih pri biarane takdire didine 100% akhirnya detekke apa blor awak paham maksudnya nggih niku wong-wong toreko niku kudune kaya ngoten paham nggih at-tafwid wal muwafaqah ma'at-tabari minal hauli wal quwwah. Kepasrahan total menikmati skenario Allah. Engko nikmat sini. Melepaskan diri dari daya upaya dan kemampuannya. Pasrah. Aku ra mampu ya Allah jenengan sing duwe kemampuan. Ya Allah aku tidak punya solusi, Engkaulah yang punya solusi. Ya Allah aku tidak punya kemampuan, Engkaulah yang punya kemampuan. Ya Allah aku tidak memiliki daya upaya, Engkaulah yang memiliki daya upaya. Ya Allah aku tidak memiliki apapun itu milikmu ya Allah. Ya Allah aku tidak memiliki jalan keluar, yang memiliki jalan keluar itu adalah dirimu. Bukannya sering ana wong do sowanten ngen kula. Jaluk dongo, jaluk macam-macam. Wonge metu mesti yang dongo, ya Allah, ya Ilahi, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi, qad sa'aluni ma laisa 'indi wa 'indaka kafir. Sing cekak-cekik penyakit kanker dongake Pak Yai nek sehat terus tak dongake. Sing jaluk resep pambu apotek tak kake. Pambu ngombut nipel iki nggih. Wis wong lunga nang ndonga ya Allah. Qad sa'aluni ma laisa indi. Ono sing moro yai kula dongake pokoke taun iki kudu rabi kula. Memang duwe stok cewek-cewek kok. Nang ora duwe stok cewek. Pak Yai pokoke 2 tahun iki nang kudu duwe omah ya tak ijazahi tak wedo. Memang yang tukang kapling nggih. Wis ora qad sa'aluni ma laisa indi wa indaka kafir. Ya Allah aku tak punya apa-apa sementara orang datang kepadaku meminta apa-apa dan apa-apa itu adalah milikmu ya Allah. Ya Allah mereka meminta sesuatu yang aku tak punya tetapi segala sesuatu adalah punyamu. Niku tenati ngono sampean ora nyobar ndongake wong apa jaluk itu ora muni kuwi goroh kowe taufik ora muni kuwi ora paham bahasa hati angel nggih. Wong sufi ini bahasanya bahasa apa? Hati nggih ya Allah. Qad sa'aluni ma laisa indi. Wong-wong ku do njaluk sing aku ra duwe. Sing ngalon wali kota mek dadi. Misale lurah mek dadi lurah, lah memang nang dhewe ngalon kecek urung tentu apa? Dadi sak ora. Karang wong husnuzon karo nggih, si husnuzon, ngene suuzon ya rada ngene raman dipercuma kae. Wis ora apa-apa. Memang qad sa'aluni ma laisa indi. Qad
sungguh sa'aluni mereka minta kepadaku ma laisa indi sesuatu yang aku tidak punya wa indaka katsir dan kepunyaanmu itu banyak. Nah itu ngene Syekh Ibrahim bin Adham. Nah Allahumma inni abdu min hauli wa quwwati la haulika wa quwwatik ngene Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli ini qad sa'aluni ma laisa indi wa indaka katsir niku Syekh Ibrahim bin Adham nek wong ketika kemiskinan merajalela, ketika beliau tak punya uang, jangan dongong kopi, membuka sajadah ono duite. Jadi Syekh Ibrahim bin Adham bin ora duwe apa-apa, salat hajat 2 rakaat, wis ndonga ya Allah, ya Allah, ya Allah. Qad sa'aluni ma laisa indi wa indaka katsir. Sajadah dibuka ono duite. Hah? Dongone padha. Atine sih maidu pangeran ngerti purane Gusti ora duwe kaeke iki dari Gusti Allah ngerti ora duwe kaeke. Karena pernah ketika Syekh Ibrahim bin Adham Pak melewati Laut Bahrain, maksudnya Pak nyabrang nggih nang Laut Bahrain. Tukang kapale urung wayahe mangkat sih Pak aku Pak nyebrang kaya kene mono ring Banyuwangi ring Madura pokoke ke Banyuwangi Madura ring dari Surabaya ke Madura urung nebruk nggih numpak kapal. Aku gelem nek bayarane pek emas dari nek duit ya wegah ya aku ora duwe emas kok. Tapi kita memang kudu tekan daerah kono yang asal ono perlu akhirnya pengen gelar surbane sholat hajat 2 rakaat dongo ya Allah ya Allah ya Allah ya ilahi qad sa'aluni ma laisa indi wa indaka kasih dibuka butiran pasir di emas nggih wonge njaluke hanya cara kasare njaluke telung gram motok nggih butiran pasir dadi mas dicukuk 3 gram dibayar kayaknya nek tambahan kumbung mandil uru karung ora bukan rati rugi kuwi sampean butuhe misale mas 3 gram nggih dicukuk tok 3 gram dibayar ngene iki Pak Mas kok Mas mangkat tukang kapale nggih niku sebuah contoh saja. Ngondewe muni ya Allah ya Allah ya Allah ya ilahi qad sa'aluni ma laisa indi wa indaka katsir jerone duwe ya Allah ora dadi ora takwe wal muwafaqah wong sufi kudune kan jerone isine apa at-tafwid wal muwafaqah ma'tadarri minal hauli wal quwwah la kok jerone duwe Gusti ya ora dadi tapi kula niku seneng tiru para kekasih Allah tiru bae wong moro njaluk tulung wingi-wingi ana wong moro njaluk tulung. Pripun niki Pak Yai keluarga kula Pak operasi kanker otak biayane 150 juta. Kari-kari ngurus BPJS jare wis kuotane wis entek pripun niki pripun anjone nang ati kula pripun apa tapi ora muni kok kuwi. Paham nggih? Wis saban ngurus surat auturi kogi me surat iki wis ke sia mesti ame nguruske sampean me entuk BPJS anakmu me iso dioperasi sing loro kanker otak wis yang ora iso nulungi sampean duit 150 juta apa meneh wayah kok iki wonge metu nang ndonga ya Allah qad sa'aluni ma laisa indi wong kok njaluk sesuatu sing aku orang di wa indaka katsir sementara kepunyaanmu banyak yang dilalai ya wong entuk apa pitulung nggih nang dalan temu wong pobri akhirnya ana sing nguruske misal melu yayasan kanker Indonesia sampean operasi kanker apa bae gratis nek nyong ya wegah gratis wae purun apa mboten paham nggih akhirnya sampean daftar ke jadi anggota yayasan kanker apa
Indonesia sekarang kanker kok. Hanya ya paham ya. Ini sebuah contoh. Sampeyan jaluk mas ndonga dadi mas nggih. Lanang ya mas, tapi Bu payu didol apa ora. Paham ya? Ya setidaknya lisan kita ini tahu tiru karo lisane para kekasih Allah. Jadi kadang wali-wali niku nek ndonga remeh-remeh saja. Ora sampai letupuk. Wes gampangane model-model kan nek ndongane kok tapi selalu diijabahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana sing kaya Imam Sufyan Ats-Tsauri Allahumma rabb kulli syai' bi qudratika ala kulli syai' ighfir lana kulla syai' terus apa? Fala tas'alna wa fala tas'alni an syai'. Niku carane favorite dongane Ki Nurul Huda Jazuli. Asale priye? Wong nang donya niku kan pengin sugih napa mboten? Sampeyan pengin sugih apa? Pengen ngalim napa mboten? Tapi berat-berate wong dihisab nang akhirat niku kan wong ngalim karo wong sugih. Ilmumu nggo apa ora manfaat semplung ke neraka sadurunge Firaun nggih naudzubillah min zalik min qabli abadil wasa. Wis sugih zakatmu bener apa ora? Hisabe berat napa mboten? Makanya paling penak njaluk ngalim, njaluk sugih tapi ora dihisab. Ah nang ngene apa? Sufyan apa? Ats-Tsauri Allahumma rabb kulli syai' bi qudratika ala kulli syai' ighfir lana kulla syai' fala tas'alna iki jangan engkau hisab kami. Penak napa mboten? Memang lek diwaca apa to ngene wali permetra nyambut gawe nggih. Wahyu Ibrahim bin Adham DWE Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli DWE Syekh Imam Sufyan Ats-Tsauri sugih ora dihisab. Duwe bojo duwe anak bojone ayu kok ora apa hisab. Kon duwe bojo ayu bojomu iso salat ora dihisab. Halo tok nggih. Donyaku miliaran kok ora dihisab. Nek sampeyan wis larat rasa maca wae kok dihisab apane nggih. Niki guyon nek pengin donyane melarah-melarah ilmu akeh tapi ora dihisab. Mati maca temane apa? Imam Sufyan Ats-Tsauri Allahumma rabb kulli syai' bi qudratika ala kul alkin nama saya dunia nggih ighfir lana kulla syai' fala tas'alna an syai'. Berarti hisab niku kan berat. Kere-kere nek ora sugih niku kan angel. Ngapunten niki nggih. Sampun dadi kiai, dadi wong alim. Lah kok mulang ngaji nompake pit bodho pernah kaya ora diajeni nggih. Nah niku nek pengin dadi kowe dongaku diwaca. Walaupun sih wong ora ngukur teko tapi tetep ngukur nggih. Misale kok dadi wong alim, omahe kok welet tekek pernah kaya melake ora, Mas. Tapi nek aku sugih, kok aku dihisab, dilema apa mboten dadi wong sugih iki? Ah, nek aku mobil mewah, aku hisabe kesuwen. Ana solusi sebunga Sofyan apa? Ats-Tsauri duwe rena tapi nek aja di apa? Hisab. Penak napa mboten? Agama paling penak niki pokok agama apa? Islam. Sing penting ngalim, sing penting duwe ilmu, aja bodho, ndrunjul-ndrunjul karepe apa? Dhewe. Tiron ra takon nggih. Akhire nyemplung apa? Sumur nggih yarane tiron ora apa? Ora takon. Kiai kok iki sugih iki sampe berat e. Samedono paling sugih umpama. Lebu swargane kare dhewe iki sampe kesuwen. Nang atiku kan wis duwe dongane Imam Sufyan apa? Ats-Tsauri duwe rena apa? Naujati apa? Hisab sampean duwe nepit siji sampe lawe duwe apa? Asale ora duwe apa? Ora duwe ilmune. Sing penting niku napa? Ilmune. Makane ana ilmune tanggung tukaran. Subuh-subuh iki sing dalil as-shalatu khairum minan naum. Salat dengan Allah. Pinter ge sing salat. Dene rampung salat. Ya.
Bisa. Kalau tak akan menurut di Magelang kau bu, hah? Tunggu malam apa pergi? Hah? Di ilmu bakal disisa, di gondol bakal disisa. Kali-kali nak orang tuturan di gondol, langsung apa betul? Materi saran yang di ilmu akal, di gondol akal, tapi masih disisa. Allah marabah kulit syekh kudrati ta'ala, kulit syekh firlana, kulit syekh harwakat alna, amsyai sudah mati. Saya arah lagi. Rekohnya itu taklidwal muafakoh, jiwanya berisi kepasrahan menikmati skenario Allah. Skenario Allah diri sisi artisnya mata dari minal hauli wal quwwah, suruh mongso bisa rumongso mampu deh sampai sisi artis mono akhirnya sampai kena gelut karo lawan mungkin menang, tapi nang skenario itu kalah ya salah, paham ya? Menggarang anut karo apa? Skenario. Tapi ya dia itu berakting dengan baik, malu dunia agama syariah, paham ya? Kerjanya dan kerja, ibadah dan kerja, musola ya sama ya dan kerja, aktingnya dan pintar, tapi jerunya suruh mongso apa? Mampu mongso, so paham ya? Istilah ini, kalau sampai ke kalau mesti manfaat mukum-mukum diri semua ini bisa aktif wal muwafaqah ma'at dari minal hauli wal quwwah ya. Dan mari kita awali doa bersama kita ini ala zihniyah wal kuliniyatin sholihah, dan juga kita doakan semua konco-konco ngaji polo-polo yang sedang sakit semoga sehat diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kondo-kondo yang masih sakit dengan corona maupun non-corona, nambahi dikin maring Allah, nambahi pasrai maring Allah Subhanahu wa ta'ala, dan bukan dengan alasan corona misalnya akhir raisa ibadah kalau Allah sore ibadah pirang-pirang nang masjid rame bisa nyepi dhewean yo bisa. Allah wis nyanyi apa? Suara ya, dan semoga dengan doa ini semua hajat kita semua ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diampuni dosa-dosa kita, dan mari kita baca kalimat la ilaha illallah, kita niatkan untuk guru-guru kita, untuk ayah-ayah ibu kita, untuk istri-istri kita, untuk saudara-saudara kita yang telah mendahului kita, teman-teman sahabat kita yang telah mendahului kita berada di alam kubur. Semoga kita dan mereka semua digolongkan min ahli la ilaha illallah ala zihniyah. Al-Fatihah.